Apa ya? Ayo, gerane pun ditambah. Ini kono apa? Sing wonten sapine niku. Nggih, ditar niku. Pokoke teng kulo. Lah, ben dinten jenengan beto niku. Nggih. Ayo, ayo tak kok nambah. Ojon. Polusine cara rasane arit. Lepo no, lepo no, alor ya Pak Pur, ngalor Pak Pur, jadi pakai anu kabeng kok yo, menerah song arti gini, kang gorong dino. Lima, aku diri. Salaman Pak Polisi lho. Sabar nggih Pak nggih. Sabar. Mugi-mugi diparingi sehat kali Gusti Allah nggih. Ini sabar mawon pun sedatine niku kabeh niku penarine Gusti Allah. Sabar, sabar, sabar nggih Pak nggih. Nggih, sabar. Sampun.